mulakno nek ana wong adus kerasa dinjen-injen ra yuk timbilen matamu iki. Duit iki, Pak. Apa, Bu? Duit apa iki? Dicek kuwi aku ora weruh kaya. Lah wong yang ora sekolah kok ya ora ngerti. Asli apa ora, Pak? Lah ya ombo ta yang jajan di ambu-ambu. Lah aku ya ora ngerti iki. Hei, apa ta bos, bos? Iki lho. Iki nemu duit. Delok. Delok. Wah, nah iki yo kok ngene, kayane palsu iki ya, bos. Ah, palsu mah. Oh, palsu e. Ono naro. Mah, palsu ge apa? Cekel polisi tok ya. Kono-kono nggih dolanan kono. Mah, cekel polisi. Pas banget toh di pas Randi Udut. Iya, tuku 3 huruf ah. Ayo.